Raja Muda Prabu Klana Sewandana kang lajeng Abyantara Ratu durung nate palakrama bagus pasaran Irnengga saking busananira Seti pamrih ramining gawe ngayomi kawula ingkang kasinan bangga citra kenoning leleten pantarangen nggih Panaraga oh ah oh oh wah lu Sekti Mahambara berbudi Balaksana Nora tedas tapak paluning pandhi sisaning grenda bebasan kinasing dewa ing Suralaya Nedya nak kiraken kusumaning ayu desa langit ana ing Kadipaten Kediri. Wah, ayo. Aduh. Gagah tur pidheksa wujuning Prabu Klana Sewandana. Nunggal sedaya kan Prabu Jaleng Srigusa Prabu Singaparok lamar desa Nggolangit. Nanging Songgolangit nyuwun punagi Songgolangit lamun to Prabu Klana Sewandana. Saged ngawontenaken tontonan utawi kraman Kadipaten Kediri kang dereng wonten ingkang badhe dipun sritani Dewi Songgolangit. Wah! Nanging ujarmu Prabu Klana Sewandana berbudi Balaksana Sekti Mahambara Boten bakal sawen ngundhan apa panyuwun ke desa Ngrangit kraman utawi tonton Kadipaten Kediri kang dereng wonten. Layak to layak. Gandongan iki nek ora tau melok nek tanggapan ya ngene iki. Iki sapa to ya? Iki wayahe sapa kuwi? Mulane nek tanggapan melok to. Bapak nyampean aku nderek di WA, aku nderek ngono lho. Dadi iki senggakku ku ben iso pas. Ugi mboten kalah kenten kang Raja Marok Seba. Raja Muda Prabu Klana Sewandana ingkang kadhereng Patih Pujangga Anom. Sami-sami Sekti Mandraguna tanggap tanggo Jayeng Palugon. Patih Pujangga Anom Paradewa. Nedya ndherekaken Ratu Gedhe Prabu Klana Sewandana nglamar desa Nggolangit. Ugi Sekti Mandraguna.
pinarangan Purbawasya marang Ratu Gede Prabu Kolonel Sandoro Patih Ujung Ganom. Bebasan rawe-rawe rantas malang-malang putuk sebagai gawe pepalang no tengah madane palugon. Sami-sami derek ana Ratu Gede Prabu Klono Sewanjono. Patih Bujang Ganong kang lagi marok sebo. Ketok iki suwi banget ora tau derek iki. Mosok bakul jagat. Layak to layak pirang-pirang tanggapan ora nderek. Ya ini bakul jagat arep-arep jagat. Enggak ya mong meneng wae, Mbah. Mbok pecet ya mong meneng wae. Wis pirang-pirang tanggapan ora tau nderek iki ketoke. Pirang-pirang tanggapan ora tau nderek iku nderek pisan iki. Bapak Nyamiato jelas siap. Siap jelas siap digojlok iki kok. Yo. Wah. Ayo. Dari ngono tok ya. Bolak-balik kok ngacung njeluk. Mbah Popo kon maju rene mobil. Ndelok Mbah Wo karepe. Oh. Ha. Ha.
Anda nih ya. Mas, enake gandongan pira Mas? 3. Saiki joget dhisik. Wah! Yo. Oh, ha ha. Oh, oh, ha ha. Oh, oh, ha ha. Oh, oh. Look, look, look. Yo, ha, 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 ha. Ya, nyambut gawe co. Tepuk tangan. Manggala Putra Pacé. Oh, ah, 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 ah. Kanthi sijine siji bloko sisi tanjakke. Iki dulur lanange tembus iki. Ya temes. Dulur lanange tembus iki ya. Tepuk tangan. Yo. Sauto maut, sauto 1000. Seperti gitaran ketuping angin. Manggala Putra Pacé. Oh, ah, oh, ah. Ganti sing paling ganteng dhewe. Ganti sing paling gagah dhewe, paling ganteng dhewe. Nyingkrio, aku tak sauto nyingkrio. Itu apa ora? Oh, ah, oh, ah, oh. Tepuk tangan. Sauto apa ora iki? Nah. Kene kok siap-siap tepuk tangan kono gak sauto ya. Tepuk tangan monggo. Oke. Gandongane Manggala Putra sing paling ganteng dhewe ya. Oke, terima kasih. Ya. Ya gini ya iso tepuk tangan. Oke, matur nuwun. Kene Mas, kene mike cekelan. Mekmu cekelan gini mek. Oke, gandongane enake 3.
sing gelem ngomong sapa kono? Nyo. Uluk salam sik. Assalamu. Aku ki gak tak semangat dino ki yo. Ngopo Mas? Ngopo? Manggala sing nanggap dulure dhewe. Iki bayaran ora? Sambatan ki kaya. Hah? Ngene Mak Put. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih monggo pinarake mawon. Ingkang dateng ajeng monggo pinarake mawon. Nyuwun kesadaran kati sanget. Bu. Siaro sik sing ning ngarep kon lungguh sik. Wo kok lungguh tak batok dengkulmu nek gak lungguh. Engko adekane sampai sore iki nggo, sampai jam 5 iki. Los ki. Los. Siang ini kita berburu kembali bersama jaranan topnya Jawa Timur. Masih bersama Manggala Putra. Tepuk tangannya mana? Alhamdulillah hari ini Manggala Putra banyak perubahan. Perubahane piye, Mas? Mobilnya bose sing kawak ya dadi anyar. Anak buahe Sapine akeh. Tuku rejing. panggung ya rejing. Muni apa ya ngelongi duit bayarane cacah ta? Kemungkinan ngono. Ora anak buah iki terus piye? Nasibe iki piye? Ya ngaplo to. Ya ora ijal bensin Bang. Ijal bensin selawe. Dan hari ini kita menghibur warga masyarakat. Klitik gemegeng, tepuk tangannya mana? Mas dengan acara sing wigatos awake dhewe iki ha wigatos ditekakne nang gone sing tanggap ki sapa iki dulur lanang gowo nyampe to. Lah ya mulane kuwi wis tak bedhek ki wah sambatan aku iki. Sambatan. Ki mbah wong iki tanggap ki ora sambatan. Bayangno to, wong Manggala lagi adek 2 tahun lho. Mobilnya bosnya anyar, rejingnya anyar, kepangnya anyar, malah sik-sitoke sesuk urung dijupuk. Ora tak maksudku nek kabeh anyar ki bose iki takon mikirin anak buah iki piye ngono. Ngene iki asine poguyon to, Pak Nyemi. Ngene iki tenanan. Bosak ya. Salah ya golek tanggapan iki tanggane dhewe ha. Ora tanggane dhewe iki dulure lanang dhewe. Bapak Kasun, bapak kami tuwa kuwi lho. Oh, kula gadah pertanyaan dateng Bapak Kasun. Heeh. Niki Manggala Putra niki biayane pinten nggih? Rahasia. Loh, tak klopne tak cocokne nek karo nggih tambah tuku mobil kuwi lho pas ora. Iya. Lah iki grandonge kok teko grandonge. Grandonge urung diceluk kok teko. Ya ngene iki lho, Pak. Penyakit sapi yo iki lato-lato. Mas, saiki awake dhewe menghibur masyarakat kok jelasno wae. Iki nggone bapak panjenengan Bapak Kasun. Bapak Kasun, semoga keluarga Bapak Kasun. Kajate sunatan. Kajate sunatan. Nyenengne wong akeh. Anake tukang syuting yo nyuting. Sing disunat iki sapa jenenge siare to? Catetane rene kok. Aku ngene iki lho nek panjenengan wis tak omong teh ning guri. Sapa? Muhammad Ali petinju. Zainuddin. Oh Zainuddin. Tungak-tungake sik. Engko mikir ndang tak kekne kono. Nggih, muga-muga Mas Zainuddin panjang umur, sehat selalu. Amin. Membanggakan orang tua, berguna bagi nusa bangsa dan tanah air. Amin. Nek iso, nek pengen belo tanah air tenan, ketoke bar sunat, mari langsung diterbang ning Papua. Santi nek nyang kandangan. Musuh KKB. Ya mulai jeneng tok. Saiki ngene, Mas Adit, sampean joget kono golek sawaran iki mikir tak kene kono. Wah, iya bener. Aku apal edit wae jen. Nggone Adit iki ya lagi pisan tanggapane kok sok. Jenenge Puat to, Mas. Kok jenenge Adit iki piye? Adit absen. Ya, Mas ya. Abape kaya Astor. Ya roto, Mas. Aku meneh mburi mangan Astor lho, Mas. Kalau Mas Zainuddin ki lho. Sapa? Sing disunat ki. Oh, disunat. Piye, Pak? Piye to ndasku diklonco, Jak? Kirek iki.
Lah kuping mboyo kayak klimpleng lho. Lho bene kok kire, Mas. Waduh, wenggone bau banter. Oh. Iya ta, Jam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng sonten Pak Bu nggih, sehat nggih. Alhamdulillah sehat. Niki tasih anu dalam kok Idul Fitri. Idul Fitri. Saya mengucapkan minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir batin Pak Bu nggih. Nggih. Pinten-pinten lupute kula lek wonten-wonten salah. Nggih. Kula wau nyampekne salam jaranan. Nggih. Yang Adin Faidin. Lah niki nggih nyampekne. Namanya napa, Mas? Golongane mbah-mbah ning kuburan nggih. Oh piye lho kowe iki sing penak to, Mas? Tontonan iki nggo tuntunan lho. Iya, tapi mbok yo elek-elek legine dumbah. Iki mati bone kono lho, Mas, yo jemek lho, Mas. Yo ora jenenge atrasenang rusuk-rusuk. Lho dagangan lho, Mas. Oh lha iya. 20.000 penak. Pijet maksudnya ngono lho, Mas. Oh pijet. Nyapa? Ya iya dong. Namanya tergiling malah. Jenenge banci ki yo ngene iki. Aku denge jas operasi lho, Mas. Operasi apa? Silikon. Woi. Delok aku pengen apa? Aja. Saya. Aja wene banci iki, Mas. Kowe demok banci ora bacok kowe kok. Nek dhuwur kene suarane. Nek sing isor sana. Woi. Ora lho, Mas. Lah delok. Loh. Hei. Lanange metu. Aja ngono lho, Mas. Iki lho gone daleme Pak Kasun iki lho. Oh nggih. Niki mau acarane napa, Mas? Nek niate sunatan. Oh sunatan. Nggih kagem ade ingkang sunat. Selamat menikmati bentuk baru. Wah, dan ukirane batik. Lah ya, bareng lusuh bareng nggih helm ya, Mas. Ora mungkin kena momen. Aku ya tekok ki. Apa, Mas? Banci sunat ora. Ya banci yo ora nepakane kire. Ora sunat cuma iki combene sakaratul maut. Sunat to, Mas. Boyo ngisi-ngisi wae, ngisi-ngisi grup. Lah iki muni sunat lah, aku ora tau sunat to. Don Pak Kasun iki. Napa? Saking niate nek bodo. Heeh. Cete omah ro garing ngono iki. Wes garing umumnya ora garing to. Nggih. Kita menghibur masyarakat putih nih, Mas. Klitik. Klitik, nggih. Kemenggeng. Sugeng sonten Pak Bu nggih. Ya wong ayu-ayu ya Allah. Niki nenene banci ya. Pak. Pak Soleh. Yo alah ganteng. Alah nek angger wong Aku dibedil. medhe bojo tentara ngene iki piye ya? Lah nek dadi bojo tentara clintisan ngono irungmu. Ya ora to. Irungmu dicocor sepatu-patu apa biar. Kok mesti to, Mas? Ngono iki ya mendukung to, Mas. Aku ya banci ngene iki ya ayu lho, Mas. Kondi. Komburi. Apa, Mas? Gagal. Kowe aja itu. Ini kuwasan oleh karo banci iki. Angkatan Ora kaya darat. iki. Angkatan darat jan. Ben ampre rame. Nggih. Ben ampre rame. Setuju napa mboten pomok Pak Kasun kali Mas Zainadun teng mriki. Monggo, Pak. Setuju? Setuju. Wah. Wah, Pak Kasun kalian Bu Kasun kalian anake Pak Kasun kalian bakul kasur. Loh. Piye to? Monggo, Nanggap, Pak. nanggap manggolo 1 juta meletiki kene seket-seket ritak ae masa abot ora. Soale wis digam ki mong aku ki. Ki senanggap dulure dhewe. Jan kait bar gembyangan ulang tahun ki senanggap dulure dhewe tok. Ya ora apa-apa to, Mas. Timbang vakum piye ngono ki. Timbang Ya vakum. pucet no wayange. Ya pucet ya dilabur to, Mas. Lah ra wis laburan kok labur apa nar, Bang? Aku tak labur ijo. Oh, model Ben kayak- kayak lontong. Model ngoyo wine Bambang Bauci. Lah kuwi Nah, lho. Pak Kasoni asine pengen rene cuma isin. endi Pak Kasun? Pak Kasun monggo pinarak mriki Pak Kasun. Bu Kasun, Bu Kasun. Bu Kasun, Bu Kasun. Heeh.
Nyawer-nyawer. Loh, lek emang aku ya diomongi ya, Ya omongi piye, Mas? karo nyemik diomongi ngene. Piye? Aja ngono bose. Bose Heeh. omong, "Kowe kok nek gak lucu gak tak bayari." Kowe kok nek lucu tak bayari. Oh, heeh. Lah, kok lucu gak lucu guyu. Dene wong-wong ki gak guyu, dene tega karo keluargaku. Ya aja ngono to, Mas. Udah awake iki profesional, Mas. Menghibur masyarakat kene. Nggih Pak Polisi, nggih Pak. Ya ganteng, Pak. Aku dredeg ngene iki ya Allah. Ya guyu Pak tentara. Pak, Pak. nek dideme aja pringas-pringis. Rong tau disikot banci. Nyapa? Aku banci apian lho Pak ya. Aku ora tau mangkal. Aku beonan guran. Apa ijo kacang ijo kok? Bookingan, Mas. Apa wi bookingan? Dilatih truk. Jangkrik yuk tekon bacok lho. Lho, yo ngene Ya banci ki ya ning ndi-ndi. gak gelem. Apa, Mas? Wonge iki lho sing nanggap iki lho ora gelem rene. Monggo Pak Kasen pinarak mriki. Jek amil roh banci. Di Pak Kasen iki. Mas, Dek Kramas. Oh karo oh Dek Salin wonge Dek Salin. Ah. Ngenteni Ibu Kasen Pak Kasen mriki candake ya kuwi. Mbak Vega masih bersama Manggolo. Manggolo Putra. Ayo. Ngangkrek sepatumu panggah. Berandong. Hei, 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 oh, hei, hei, hei. Aja dudur, kelekmu kecut. Tepuk tangannya mana buat Mbak Vega. Sepatunya cak poli. Hei! Anggur wong lanang kok mesti kaceren lho ya. Bancing gragas ini kuwi lah, Bu. Weh ngisi-ngisi nih tuh. Weh saya lah, domongin pola hidup. Bu, ki langkah. Ya apa bako kena watu lho, Mas. Lah rong watu tok weh. Lah kena watu ning kono lho, Mas. Tiba satu weh dah pecok ben kayak balmun ya. Banci langka. Banci langkah lambene loro, percaya gak we? Pengen roh. Lon. Emoh lho. Ya lanjut Mas. Ya Mas. Sing tenanan. Sampai juga sing penak Mas. Sauto ben untuk saweran. Golek saweran Mas ya. Wah, ngetaran ini jaluk ini wah mampu kok so. Nek ngono kene manut Fuad. Kene wong mampu. Ya. Tanjake Mas nyambut gawe. Yuk. Oh. Oh. Wah. Yuk. Paringi dalan.
Ya, ya, ya. Wah. Wah. Ayo. Slow. Lah. Oh, ah. Slow. Lu. Wah! Tepuk tangannya mana bet? Manggala Putra. Nyun tambahi pangestu. Tepuk tangan. Los. Ye. Ya mana tepuk tangannya buat Manggala Putra. Terima kasih. Ayo lo. Mana tepuk tangan? Kandongan tepuk telu. Manggala Putra. Pacik. Asik. Was. Loh. Atraksi demi atraksi yang akan dilakukan oleh warga besar Manggala Putra. Semoga nantinya bisa terkenang di hati-hati Anda semua yang sudah hadir menyaksikan Manggala Putra di kesempatan sore hari ini. Awas. Asik. Piye ta? Pancal pisan ya wis kelenger to. Urusan apa ya, Bapak? Iya. Ya urus sitok ngono lho, Bas. Yo tutuk meneh. Yo. Yo persiapan. Mana tepuk tangannya, Jo? Manggala Putra. Asik. Ini atraksi kandongan ditumpuk sampai 5.
kanthi ucapan bismillahirrahmanirrahim. Mugi para putra kang sapinayangan Gusti kang kaosa kalis nir ing sambikala. Atrasi ganongan tumpuk 5. Saksikanlah bersama-sama yang akan diselenggarakan oleh warga besar Manggala Putra atrasi ganongan ditumpuk sampai 5. Semoga nantinya bisa terkenan di hati anda yang sudah hadir menyaksikan Manggala Putra di kesempatan hari ini. Saksikanlah bersama-sama ini atraksi ganongan tumpuk 5 Manggala Putra. Tepuk tangan. Oke, terima kasih. Kembang kendang reyak ketipung gimbal punang loro tur slendro selempret Pelok jaran kepang nyongklang meragegal macan mangap megap bocah ganong galiang perang bocah dongkak gunan reok asmane Manggala Putra. Prabu Klana Sewandara sakwadya balanipun anggena lumampah Prabu Klana Sewandara saking lalatan Mataram nggih Ponorogo sampun ngancik alun-alun Kadipaten Kediri kangge nglakoni sasaipun Prabu Klana Sewandara wonten ing alun-alun Kadipaten Kediri sinambi tetembangan goyang 47. Metumu wayah bengi kate nganggo klambi seksi dandanmu ayu nanging kok medeni mangkal neng pinggir dalan metumu kaya siluman mlayumu banter yen ana obyaan selak ijo mas selak ijo mas selak ijo mas selak ijo langgananmu para sopir sapa wae penting mampir ana sing waras uga ana sing ketir kabeh dilayani padha ra peduli enom tuwa sing penting bayar cukup gawe blonjo wis dandan ayu mlenuk-mlenuk kaya tahu susumu palsu sing asli kanggo dirimu wis ora usah isin wis ora usah malu yo ki
sampun sawetawis dangu anggenira gegojengan Prabu Plana Sewandana. Saking wonten-wonten saking biyahe dutanipun Prabu Singobarong kang natan patih Singokumbang saking laladan Lodaya dinuta marang Ratu Gustinipun Prabu Singokumbang lamar desa Galen nunggal sedya. Anggena rumamah patih Singokumbang saking laladan Lodaya nasak alas gong lewang-lewung nyampe kekayonan Kading Jemredot praptanira patih Singokumbang dadosaken perang tanding Bandawala mati dutanipun Prabu Singobarong lan patih Singokumbang. Nyuwun perhatian sekedap nyuwun sewu dumateng penonton sing lari alit-alit pun sah mloya mlayu nggih. Sing lari alit-alit dijagi. Yang penting tempat sini kondusif sampai selesai. Sementara niku dilanjut Mas. Kero praptanira patih Singokumbang amit pasang kaliman labet lekene jagat pasemaning dajilana omane raja dewa sapa langit kula marang Ratu Gustiku Prabu Singobarong legane ati ayo tak petung sarana haris lamun ora mbok ulungake marang Ratu Gustiku Prabu Singobarong saka langit lakon kadipaten gedhe bakal tak obrak-abrik tak gawe karangabang Patih Singokumbang tasih kang rayi kalian panjenengan Mas Menjeng bintang YouTuber Umbra 500 menika Mas Nyok adinipun ngapunten saderengipun Mas Menjeng bintang YouTuber Umbra 500 boten saged rawuh ingkang rawuh menika adinipun Mas Nyok. Oke, yuk. Wah, love you. Mundur tak terajange barisane Plana Sewandana legane atiku hayu marahake ayana kridane macan kumbang kang kalaiga jemangkeh ana tenge majane malugut
mundur tak terajal. Barisane klono sewandana legane atiku marahake ayana kridane macan gombang raga cemangkah foto tekae madane malugun. Monggo nyuwun kesadaran sanget ingkang dateng ajeng monggo katuran pinarak kemawon. Monggo nyuwun kesadaran kanthi sanget monggo ingkang mirsani dateng ajeng pinarak kemawon ingkang wingking kersanipun ketingal ingkang wingking radi mundur sithik sing neng mburi rada mundur sithik sing neng ngarep bin iso lungguh sebelah kiri Pak sebelah kiri Mbah Wo nanggape kok gak ketok. Tenang sih, tenang ora sak susu. Sing sebelah kiri kon lungguh ra. Kethek iku kudu ceblok wae to. Niki saged lanjut. Piye to ki? Piye to ki? Sing sebelah kanan ki piye? Bisa dilanjut. Alhamdulillah kene gak bisa dilanjut bar aku tambah seneng. Lanjut oke monggo. Senajan wujudipun rewanda kethek utawi munyuk menika lelenganipun Prabu Singopareng saking lalatan Uludaya rewanda ulusipun cemeng lelenganipun Prabu Singopareng saking lalatan Uludaya ndherekaken tuguhipun Prabu Singopareng nglamar desa Golanggen. Ugi abdi kinasih kaliyan Prabu Singopareng saking lalatan Uludaya. Senajan to wujudipun namung rewanda kethek utawi munyuk ulusipun cemeng mulus.
pandanganipun Manggala Putra nyimpango jaluk dalan cok jaluk dalan Sura Sena Bumine wis saya anget, bumine saya mangkeret, gunung-gunung padha mledos, manungsa sami kuatos, Pulau Jawa kerem samudra, Pulau Jawa kalungan wesi, ayo padha ndang elinga marang Gusti. Hukumane ra bisa adil, akeh pangkajangat lan Sura Sena sing apik pasari langkung mandange akeh anak golek bapake wong wadon ilang wadone wong tuwa ilang tuwane Sura saya anget Sena padha mledos manungsa sami kuatos Sera Manggala Putra tambah kanca jaya ing Nusantara
Sampai pangestu Oke kadang mitra sami Tugatan sapi nayangan Gusti Kang Murbengkasa Kalisa nil ing sakti Allah Warangga Manggala Putra tambah kanca jaya ing Nusantara
Tambah kanca jaya ing Nusantara. Lu. Kawisane resambika Manggala Putra.
Manggala Putra. Manggala Putra tambah kanca jaya ing Nuswara. Rang terang terang langit mendung rang As apa lu waos lu petang dedet uripku ah kerja atau paran amarga Ayo. kahanan sing ora karo Manggala Pancen aku wong ora duwe Mulya
Enok persiapan artis. Oke. Ini manut yang ngarep. Mas Bobo. Senadyan kowe ngilang ra bisa tak sawang nanging ning ati tansah kelingan manis janjimu janjimu kuwi larani ati senadyan aku lo neng sing kuat nyangga tatu sing ana dodo beri rasane yen eling kowe angel tambane apa aku salah yen aku trito apa anane wong sing neng sandengku ben melu krungu piye tenane apa aku salah yen aku trito apa anane ceritane tresno nalika piyen aku lan kowe senadyan awe ngilang ra bisa tak sawang nanging ning ati tansah kelingan manis janji janjimu kuwi larani ati senadyan aku lara neng esih kuat nyangga tatu sing ana dodo beri rasane yen eling kowe angel tambane apa aku salah yen aku trito apa anane wong sing neng sandengku ben melu krungu piye tenane
Manggala Putra Pacik para pamirsa kang minulya makaten kala terpak lipur arupi adegan ari gandongan perang tanding kalan